Ger. Ger. Manggungo. Tak bantu nembang. Tokno kodam pendampingmu. Ger. Yang ger ya. Nek emangi awakmu enek kodam pendampingnya, tak bantu nembang, tok nongger ya. Tambang suling kumandang swarane, tulat tulit kapena unine. Tipung suling sigra kambangane, yon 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 badan senti yon susah ngati. Ayo badan siji nggawa pati wonten dunya kata tuso wonten akhirat dipun siksa Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Ger, ayo le manggungo. Aku tak nembang yen pancen sliramu ana kodame, ger tokno tak rewangi nembang yo. Kembang suling kumandang swarane, tulat tulit kapena unine. Nine more.
renglan kentrung ke tipung suling. Sigra kembangan ne. Ayo toh, tok nonggir kodam pendampingmu. Tak saksek nih, tak buktek nih gini loh. Ngir, ngir. Kok malam bekar bekur toh nger nger. Yon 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 badan senti yon susah ngati badan siji gowo pati wonten dunyo kata duso. Wonten akhirat dipun siksa Gusti Allah, kula nyuwun ngapura. Kok malah menengger? Wis ya, nek emang sliramu ra gelem netokke kodam pendampingmu, tak patenane HP-ne. Kesel aku ngger ngger ngene iki ya.